Napa, Bu? Celuk-celuk ki. Heeh, sido ora arepan. Heeh, aku ngenteni Bu Bambang. Aku nganggo Miranda wae, Miranda apa Disti ya bingung aku. Wis gek salino tak enteni. Zo panase kaya ngene yo. Bu Bambang gek ndang. Suwe tenan e randang-ndang Bu Bambang ki. Apik endi Mbak aku, Mbak? Ya toh? Ber Mbak apik endi ora nyelelek. Nun tenanan tekon ya iki jenenge apik endi? Miranda sing tak nggo. Apik ya semu enek broklating ngono ki lho, Mbak. Aku nerawang Mbak Ri wong jenenge broklat kok ora nerawang nganggo mantol. Ya wong neko-neko wae apa pilih sing iki. Sing Adisti. Pilih ndi nek menurutmu? Adisti apa Miranda? Iki Adisti. Apik ya? Iki apa sing iki mau iki mewah tenan nek nggowamu mah dulu. Nek sing digawe ya to iki wae ya. Adisti wae ya, apik ya. Bu Joko aku nganggo Adisti. Yo, sik tak njupuk tas.